pacarku wis tambah wayu ngene rek. Putih. Manis. Karismatik gendeng. Padahal pedhe lho sogus. Ya Allah. Gendeng ngene. Iya. Kok wangen nang medhek iki. Aku lho lek turu nang ngimpi dek. Mas yo gak turu yo ngimpi dek. Ngising ngimpi dek. Katen batan yang ngimpi dek. Coba lah tak nyimpi sekolah. Kewangan aku seulang gak ketemu. Kok gak diangkat ngini sih? Wah, Yan, akhirnya aku tiba ngerasa nih kon mau nang kamera. Cuma aku yang aku kewangan banget sumpah mbak. Tak putus? Lih kok isok putus iku lho eh? Gak jelas lho, ya mbak lu gak nasib penjelasan tau apa malah putus. Gadal cuk. Arek wedok kok ngene kabeh kok anjene. Apa-apa pedot, apa-apa pedot. Cuk kok arek PMS ae. Ya Allah. Las mula. Gadal cuk. Canggu. Oh iso pedot. Gak usah mas Don. Gak usah. Gak. Tel cok. Metok tae. Kafe metok potoai. Kau nuk beda nih. Dadi Mas Don. Kabeh kula pokone ku kok kabeh-kabeh dibandingi. Taek Mas Don, arek wedok iku taek, Ro. Iya sih. Enggak. Mangkel aku. Kok iso aku dipedoton tanpa alasan? Enggak mungkin lah pedot tanpa alasan. Pasti ono alasane. Ya asine alasane mek simpel. Karena aku iku gak joko, Mas Don. Masuk perkara aku gak joko dipedotno, Mas Don. Zaman saiki lho 2023 perkara gak joko dipedotno Mas Don. Bukane kok gak joko ket lahir. Yo kena tangan sih Mas Don. Sik sabar. Tahan napas. Buang. Tahan napas. Buang. Tahan. Tuh, Bunda. Halo. Nggih, Pak. Nggih. Oh, niki kula tasik, sik tak golek sinyal dulu. Bener. A few moments later. Yo. Nggih, Pak. Mangke kula nggih. Waalaikumsalam. Lah terus nok. Nok? Tapi kon. Oh, buang. Ya Allah. Untung sampean ngomong, Mas Don. Lali aku. Lah kan enggak dua inisiatif dewe tak buang-buang dewe ya kan aku nuruti peraturan yang sama yang mau ben telepon itu lho ya apa ini aku gak joko ya aku gak sengaja sih malam aku lewat Mbak Kuning di Jawil Banci manukmu jadi gak joko Sinta, Banci ini panggling kayak manukmu ya manuknya noki kan masa kono gak ngerti Mas Don sama merok di Jawil mana aku yang kenal aja lho. Oke. Ngene nok. Tapi sakjane kok nambah pacarmu iki, aku kan kurang tahu ketemu pacarmu ya. Kok mormor kon pacaran? Ketemu nang ndi? Ketemu nang rel kereta Mas Don. Rel kereta? Iya, dhek iku sing njogo sing palang kereta iku Mas Don. Heeh. Dhek sing ngewangi misale lek ono pedang ngono kan. Heeh. Kudu stop mbek dhek. Terus dhek lek misale wae buka dhek sing buka Mas Don. Jadi kerjane ku full hari, full bulan, full tahun Mas Don. Gak nak pra ini? Gak nak pra ini, dek. Kerja melok Jepang. Kerja Jepang, iya Mas Don. Terus, ya pokoknya gak bisa. Aku kurang apa Mas Don. Yo, saya gini nih. Dek, mangan aku sih bayari Mas Don. Ya kan biasa itu. Aku mian di pacaran sama pacarku ya aku sih bayari.
Masalahe kabeh Mas Don sak warunge, sak penjogoe. Sak apa sisi lae sing njogoe iku. Aku cerita sedoko nanae Pak Bakri iku. Kok cek sogene kon? Paling dhek benci paling ngambe awakmu. Awakmu duwe kesalahan tapi sing kon iku gak ngerti kesalahane opo. Masalahe yo mek iku tok Mas Don, koyo kesalahan mek digawe banjur. Karo wis gak karu-karuan ngene kok gak ditoto sih rerek mbok ngene iki ditotoi ngono lho. Sembarangku ditoto, segala sesuatu sing bersifat rapi ku sebagian dari ku bersih ding. Ngene-ngene iki ditoto. Mas iki jenenge. Jenenge ngrusak iki Mas kan noto sampean niku. Lah ya apa aku lagi teko kok koyo ngene. Kon iku lho apa wong kluru Marian. Cek kan ngamuk-ngamuk iki apa? Kon iki Satpol PP ta kok. Wah, aku ini petugas loh. Kon niku apa? Tugas apa? Pasar. Bukan, aku itu manusia yang cinta akan kerapian, kebersihan. Nek koyo ngene, kon niku lak ya dodolan sih nek ngene iki, uang tuku iku mau gak gelem rene. Ya wis ben dicucuki loh. Tapi kok ngene kelakuane rek mbok ditoto lho. Ditoto. Ditoto kan. Iki gak jenenge noto iki, ngrusuhi. Iki malah apa sih ceritane? Boleh dadi Mortal Kombat kan? Kulone. Sama ya Pak, kon cerita. Iki malah apa? Dadi ngene lho. Aku kan mbek Liukang iki pernah. Kiri. Los langsung. Kalah lagi ngepis. Kon cerita. Gopo kan? Sing gopo. Tingle. Tak kan. Kon iku yo di toto kabeh. Oh, aku tas kenal lah Noki. Kon tas kenal wis pinang episode iki garingan iki koyo tas kenal kon iku. Embo aku rekomor dhewe sewu ngamuk. Sampeyan gar. Sampeyan karo wong sumpek masalahe. Sumpek yo ngono iku anjene. Hah? Karo cuk, aku wong gendeng. Nek wong gendeng nang ngono, nek wong sumpek karo aku. Iku dudu wong gendeng. Iku dudu wong gendeng. Iku epilepsi. Walang iki gue, walang. Epilepsi. Iku walang. Ngerti. Kon iku apa sih Rino? Cerita ambe aku. Iki kan jase. Yo, boleh mbok pikir nek mati dera, ya. Sikile digoceli. Kon iku ono apa sih? Dadi ngene, Mas. Ateli aku dipetot no Mas. Padahal masalah sepele lo Mas. Gara-gara aku gak joko. Ya aku yo gak sengaja masalah aku gak joko iku yo apa ngono lho. Aku mek dijawel manuk ambek banci nang bangkune. Mek dijawel tok lo Mas. Ya wis ngerti sih lek iku gak joko. Berarti ngene. Iku sertifikate nang sapa? Kok nang mbah sapa? Anu Mas, banci Mas. Wah, gak mikir pabrakan. Kakak dicobran. Dicobran mah. Kon putus ta no. Aku dipedhotno mah. Ya Allah no. Bayang dadi arek lanang sing melakukan hal-hal apapun demi dheke pedhotno perkara ngono Mas. Jarang iso turu kon ya. Hah? Iya sih Mas. Atas kene iki. Biasa iki Mas turu. Iki pengen ngoyo dilancarno ta. Cek ta. Akeh skillmu. Cakeh skillmu. Teko telapak ngene iki kerasa. Sing jare kon jare tukang opo iki mau gak iso ndelok kon terus kotor anu cinta kerapian. Mau kon tukang pijet. Pijet iki apa iki? Oh, aku sembarang tak pelajari Mas Don. Iya. Iki lho ternyata sumpek temenan arek iki Mas Don. Sumpek sampean iki yo gak ngurus aku yo. Panas. Gak iso ngile. Kok gak ada kompore lho, rek. Panas lho teko ndi? Kon arek kendeng aja nih kok. Terus apa kono? Ini sumpah aku panas kan. Terus apa wis kon lagi putus ngono ceritane. Putus aku Mas. Pacaran pirang suwi? Aku wis ono iki Mas wis main lah. Seminggu Mas, aku sing ngadakno anniversary nang lumayan seminggu rek. Tapi aku sing ngadakno anniversary nang Facebook Mas, tak undangi kanca-kancaku kabeh. Wah seminggu dirayakno lur. Jumatan lho seminggu pisan lho biasa. Satu bulan tetep rame wong-wong. Facebook wis tak terus. Pacaranmu seminggu anniversarymu sak ulane iki apa sih? Apa gak tau jenenge Mas? Anniversary.
karena Jumatan itu wis kewajiban. Ngombe sik. Uang gua gak perlu promo, mesti teko nang Jumatan. Ya ya. Anu ya. Ngene. Kene, ditoyen nang kene, ojo ngomong dhewe. Sumpek aku Mas Jon. Lah, kok dadi sampean sing sumpek. Dadi sampean sing sumpek. Sumpek opo kon? Aku diputusno Mas. Diputusno. Aku lho gak cukup gara-gara aku njawil panci Mas Jon. Aku ketengan kok wong wedok. Tak jawil ono ndoke. Lah gak cukup sih aku Mas Jon. Iya. Mau kerja ya kan, terus kita ya apa sih kon niku? Bersih kan siji-siji ngene lah siji-siji tak jeng ngene iya enggak sing ngene mbok dele terus nah iki lah ya padha ae apa sih kon niku ojo sorry Mas Jon iki ku kok kabe kok dikumpul no nang kedus kini lo. Oh. Nah. Ngomong sampean ngomong kedus kini. Tuh. Ini kan enak jadi jelok uang tuh anu. Mantep tuh. Mari ini ki. Nah, terus. Diteke ala apa sih? Diteke lanjut ya, Mas. Diteke ya, Mas. Wes, ini nok. Ikan warungnya abai kan, yo kerjaanmu. Terus nek berantakan kayak gini, gara-gara kon galau, kan gak api. Wis tak ewangnya. Ikan apa ambil Firza wis. Kon ngerti dena kan, buntu iki pakar cinta iki aku ambil Firza. Iki lo maksudku Mas. Ewang ono, ono lo. Sowi bro, adewe iki pakar cinta. Ya tahu maksudnya kau yang wawancara, lalu dicekel. Semua ya Mas Jon. Kon ngomor-ngomor dari John Cena gitu. Sumpah sewu mau dino iki. Kan kipas ya. Aku kakean acting dino. Bener. Mrene kakean kipas nang kene. Iya, iya. Yo. Oh iya iya. Engko sing muter tapi iki rombongmu. Isi sih kok ada kota. Yo, ya apa? Wis saiki tifunan. Saiki tifunan. Telepon Mas Jo. Yo, di sup. Oh, kok di sup mah. Nah, iki lampune lho gak terang ya apa ya gak kenae kerjane iki. Enggak tutu iki ya mah kan pengin pacarku balik balikan ngono. Telepon sok di sup. Iki lampu tak coblok gak ono. Enggak. Candelan. Ya Allah. Lho Mas. Oh, halo. Oh iki lho Mas. Ngomong. Halo Mbak. Iya, iya benar. Ini saya saudaranya Noki. Siapa panggilan saya ini? Pupu. Pupu. Panggilan saya ini Pupu. Melender terus kok, melender terus kan. Pupu. Oke, Mbak, Pupu. Bisa ke sini enggak? Iya, kita Pupu bareng. Pupu bareng. Saru kon niku. Persami soalnya. Iya. Iya, ini ada yang mau saya bicarakan. Oke, saya tunggu. Sudah Mas Jon. Mari. Ya Allah, akhirnya saya kembali. Ono Om Mas Jon izin aku lek ngawur. Salah dibuka. Malah dibuka. Ditutup dong. Kok iso malah dibuka? Kok niku telepon gak ngomong. Lah iki mau. Lah ya aku tadi nutup kan. Duh, nutup ngene lek aja delok-delok ya opo. Kon iki ono wong wedok malah muda kon iki. Muda. Muda, muda. Hai. Mbak. Aku marah. Aku enggak. Aku pengen marah. Duh, ya opo ya? Kok isi nangku di sini marah di sini enggak aduh. Sini, aku leno Poldan Mik ya. Kamu sing penyakit iki pusing keadaan iki lho. Keadaan Mas. Situ ngamuk-ngamuk. Es teh panas ada enggak? Es teh panas. Jualan kan? Firgen es teh panas. Kayak nung sing males. Es teh panas iki apa? Sido ya? Adem apa panas? Ya es teh panas. Es teh panas. Es teh panas. Es teh panas. Esok panasnya panas dalam masih gede seneng. Es teh. Iya. Oh. Panas dalam. Aku enggak mau ngomong.
Aku ngambek, aku gak mau ngomong. Sampein gak mau ngomong. Sudah. Cita aku ini iso pijer. Iso rasa-rasa iki. Banyak kan. Semua-semua kenang guri gak ya lemari. Apa sih? Cuk, masalah yang Fir, saya tak sampe napa ngene iki kudune kan aku. Kok sing sini sini ya gak ngomong aku. Wis ngomong-ngomong kon ngomong. Loh. Gak sipo ya. Mbak Ubu. Kamu jangan menertawai diriku. Aku ini ingin membantu seonggok jenglot ini. Ingin memperbaiki komunikasi yang kurang baik. Oh panas. Panas. Dibuka kok aku mau lho. Enggak. Apa nih? Kak, aku mah takut kan nek guyu mau manis. Kok naik, kok naik. Ya, Cak, Cak. Apa ora niku, Ran? Hah? Apa iku? Bakar sate iki. Kayak iki anu gue sing kena iki. Temen ini. Temen ini. Kan mundur nih chatmu. Ya apa? Mbak Bubu. Yo, Noki kan cenare child. Cuma aku wis kenal Noki ket suwi. Iya kan. Arek iki apik, ngono lho. Apa sih sing gare sampean mangkel ambek dhek iku apa coba ceritakno. Masa dhek mangan ulo. Penting apa iku? Senin kliwon kayak. Senin kliwon ya. Mangan ulo. Mangan ulo. Kon kok iso mangan ulo gak? Bismillah ya. Ben Senin kliwon bisa tau gak ngono? Nek kembang kuning ngulone. Oh, ngilmu kon. Ya masuk gak oleh Mas mangan. Ya gak oleh. Gak oleh. Gak oleh nok. Nang ndi-ndi mangan iku ayam. Ya, sapi, daging sapi, kambing. Ulo mbok pangan iku apa sih? Sok gak oleh iku lho. Panji sang petualang ya, sang penakluk. Iku mek menaklukkan, dicekel terus dikandangi. Nek gak ngono dilepas nang habitate, aja dipangan. Lah apa dimamam iku? Dimamam. Inovasi iku kudu ukur Mas, mangan ulo iku. Inovasi kudu. Gak melisan kok kedasi, he? Ya ketakut Mas. Silaten lah kebal. Disilat kebal. Cukup no silat. Enggak usah. Kok jadi bukti no rek iki. Yo. Oke, enggak usah. Oh, mana sih LED ya apa sih? Terus saya bonceng kan ngene kan ya, bonceng motor. Kamu sangat di samping ini. Oh no. Kon, no. Sempat. Ya apa sih? Lah gak fokus sing arek kecelakaan sih. Numpas sepeda motor ngene no. Gak ngene no. Terus ngerem masuk ngene no. Sing ngegas opo masuk ngene. Ini. Ya, pentingnya komunikasi Mas. Nang embong, halo ngomong-ngomongan terus. Ya kan belani omong-omongan akhir gak ndelok ngarepmu nok. Ya aku jenenge cinta Mas. Cinta ngene kuwan cinta atau mati kan. Gak menisan lu ngopelek ben muter kon ngene. Cinta iku. Terus apa maneh? Kurang edek. Terus iso kedepen 100 dalam 1 detik. Maksudnya? Iya. Nah, sing wedok tadi. Nek aku gak nyalano ya. Aneh kan, Mas. Jadi aku ilfeel gitu loh. Iya, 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 iya. Iya, iya, aku sih kaget sih. Wis ngene ae iki demi kebaikan kalian berdua ya. Wis gak usah tukaran-tukaran ya. Jadi Mbak Feby maaf Noki. Noki ya kudu ngono. Kudu jauh sepuluh nang Feby. Wis saiki ngene ae. Ya apa nek aku pacaran sampe aku ae. Ayo. Rodok aneh. Gelem gak daripada iki gak ngena. Opo kedip ping 100 aneh banget.
Ngene opo kon niku klilipen ta kon niku? Aku njaluk tolong balikno. Saya gelem gak, Mas? Hah? Gelem pacaran kok iku? Gelem lah. Wah. Aneh banget kon niku. Langsung kembang kuning, Don. Ya wis. Apa sih ini bisa sampean? Jadi bulan ini aku harus kudu nembak sama saking aku harus keserempet terus. Mas, tak balik no. Oh iya, suun ya. Aku tuh isin no, kalau awakmu kok ngini tuh.